Matur nuwun Pak, dan kaya lebaran nggih Bu. Wes pokoke sing ketika lebaran, lah kula diparingi sangu kaya lebaran. Ya ora. Sing maringi amplop pakai banget. Nggih, alhamdulillah berkah nggih Pak. Nggih maringi. Kuwi menghargai hasil karyamu. Oh iya matur nembah nuwun. Sebab neng kan kabudayan Jawa. Nek iso ki aja mek nguri-uri. Kaya tembung, "Wah, ini nguri-uri." Sing penting ya nguri-uri ning ya ngurip-urip.